tirokno. Dielus ser adi beleh. Lho. Iki tirokno, dielus ser adi beleh. Iya. Ora. Lho. Dielus Ser dibelai ser berdebar hatiku melayang jantungku bagai gempa bumi. Pinter iki sapa ya? Bagio. Bagio putrane sapa? Putrane Pak RT. Wis lek gede tadi apa, Pak? Maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Pesinden. Lah apa? Oh, gak ora nek apa sapa kok. Nah, Mas Bagio tinggal satu persyaratan. Apa, Mas? Sampeyan kudu pinter ngomong cara Jawa sing halus. Basa Jawa sing halus. Basa Jawa sing halus. Lah iki modar aku. Lho, lah kene ya. Aku wong Jawa Timur ya iso Jawa halus ki iso. Cuma apa? Kurang luwes. Nah, iki depot jam kan iki miliknya Mas Kirun. Iki tak Kirun iki depot jam iki. Depot jamu iki sing duwe ki rek. Kirun. Kirun. Lah, dheweke iki kanggo apa? Jaga jenenge Mas Kirun, jenenge Raden Ngabe Gunawirena. Iki kudu ngamek karyawan-karyawan sing pinter ngomong cara Jawa sing halus. Aku gak kabeh iso aku. Tak warai. Aja kakek, Mas. Ora, titik ae. Pokoke apalno. 3 kata, 4 kata ngene lho. Umpama kok ditakoni Mas Kirun. Kan Mas Kirun ditakoni mesti cara Jawa sing halus lho. Iya. Iki apa karyawan sing anyar? Kowe jawab apa? Inji. Lho nae. Iya. Inji. Lho. Iki ne Rene apa? Oke Inji, ngene kok yo. Inji. Sak karepmu. Lho, iki apa karyawan anyar? Inji. Tak tarik ngene ya. Sak seneng. Lah kolek ning endi? Kowe jawab apa? Mboten sumerap. Mboten sumerap. Lah nek ngono, kolek tak golekane. Lah sumangga. Lah sumangga. Bisa ya? Wes. Ler dereng ler. Wah, yo iku open menakno. Wis upamane aku dadi Kirun, tak takoni kowe. Lho, iki apa karyawan anyar? Inji. Lah kolek ning ndi? Mboten sumerap. Nek ngono tak golekane. Lah sumangga. Pinter ya. Wis ya. Wis pinter iku. Tene ana kuwi. Inji mboten sumerap, lah sumangga. Wis ento. Wis. Wah, iki ya